Tresnan. Urung. Iki sik ngepos iki. Oh, sik ngepos. Urung tutuk iki. Ninggal Katresnan. Tukang kendang ancen blocokne kae. Iya. Blocokne. Mamula aja akeh-akeh. Wong ninggal Katresnan itu ninggal kesetiaan, meninggalkan cinta. Cinta licin tapi nyata. Iki tutukne apa ora? Iki mengurung bar loh, Mas. Oh, pos anyaran ki yo ngene iki. Oh ya aku nek ngene rame pelatihan kok ya. Iki sapa sik iki? Lah aku sik ya. Aku sik ya teman-teman ya. Iki mosok ndadak latihan. Heeh, latihan iki sama ra foto. Dadi latihan. Ya mbah yo ora roh. Riri. Taun nono windonan tangan teni sing pucuk ing tresno dalam mangka bekasane mung katon seliramu bae aja lali paweling ku yo mas yo
Lah iki kadung. Nah. Gange Mas, gange Mas. Ayo ndang, urung iki cepet. Nah, urung golong ae. Lorop sedep.